Atur wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anami wasepuh kita ngurmati liyasin nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan turu wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anami wasepuh kita ngurmati liyasin nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan ingkang ngembena para manungsa
perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpah. Karena syukurlah dalam kesucian Quran Hajar menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu, setia membela ikamanya Tuhan negerimu. Panas ya mas ning alun-alun, yupe ning kulon omah, ayune ora kambiyut, bubrake wong omah-omah. Semarang ya mas pabrike botot, kuburake mandem mayit, sembayang ing lebet dosa, wedah kubur geng golek duit. Askaline mati Banyuwangi gondang santrine, ing alam donya aja dolali apa dawuhe Gustine. Wetan kali ya mas, kulon ya kali, tengah-tengah tanduran pari, isih cilik padha sregep ngaji manut dawuhe kiai. Suralaya ya mas kae gununge, kulon progo kabupatene, Sulaya karo janjine atiku lara apa-apa tambane. Ijo-ijo ya mas koti undui, geseng abang ora kurang, duwe bojo koti rusui, geseng
perhatiannya, mohon perhatiannya kepada Bapak Nuruda. Lumateng panjenenganipun Bapak Nuruda kula aturi enggal-enggal mlebet wonten ing sakombongan. Semina malih lumateng Bapak Nuruda kula aturi enggal-enggal mlebet wonten saabetipun kombongan. Aku
potong kuburan kemandam mayit sembayang ing lebur dosa wadah bubur keng golek duit joy-joy ya mas pati undui keseng abang ora kurang duwe bojo kok dirusui keseng lagan ora karuan urung-urung ya mas dalane banyune mili nang sawah turung-turung wis disebut bayu yen rasida aku ya wegah dari mana ya mas datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati wis suwe ya mas ora jejamu jamu pisan godhonge telo wis suwe ora ketemu temu pisan seni-seni tosongo rara ya mas dipangan wedhus entet bridel geredok lae plera-plera pamite atus mung ngenteni kadaane wis suwe ya mas ora jejamu jamu pisan godhong kenongo wis suwe ora ketemu temu pisan seni-seni tosongo Semarang ya mas pabrike potong kuburan kemandam mayit sembayang ing lebur dosa wadah bubur keng golek-golek duit joy-joy ya mas kok diundui keseng abang ora kurang duwe bojo kok dirusui keseng lagan ora karuan kuningan ya mas diputung-putung sapa bisa amat reake yen kelingan ora tekan nundung
bobot saking agama mila kita enggal-enggal padha angupaya yen ra kersa enggal bisa uga kena coba cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran Karim menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa tidak kawanmu setia membela agamanya Tuhan negerimu bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran Karim menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Tuhan negerimu. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga.
iku sedelo aja wegah aja sungkan padha poso iku ingkang sami ora wo ingkang rawuh mriki ane mewah sepuh kita hormati miyan nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudah bisa masuk surga. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahman baca kula mugi Allah paring iman salabarit sekarat lan terus mati nuli pendam ning kuburan tetakoni aranipun kan takon mukar
papurip ngibadahe sia-sia rana tepi dawuhe kang maha mulya senajan to padha sambat ngaruwara wis ra ana gamalasi sapa-sapa mung kejaba malaikat kang tumeka ale teka kata arep kota Dawatiya naraka ing pitung warna Adanyadang suwarga kang tumpang sanga Para tukune suwarga kudu sabar Katekanan cobane kersane Allah Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia kita pemuda